iki tak goleki yo. Anut aku ning Kurawa nguni atine Sang Abimanyu kena ing Cidra Sikra menyat risaing Setyaki anambil Sanjata Sarasa mentang langkap Burisrawa mati pinana ketiban naga bandha ladalah Jaki wong kunting tanteng wong bungkik kakek hardele kowe jaman sepro bareng anggone padha ngucapake prastya jaman Kakang Kresna dadi duka didutane Pandhawa kowe ngusir biyen tau aku karo kowe Pancakara urung rampung dipisah karo Kakang Kresna loro-lorone wis padha prastya dumadine perang gedhe Burisrawa mungsuh karo Setyaki ayo sing mati Burisrawa apa Setyaki bungkik kakek wong kunting tangting wong menungso kekamban bedahan cangkem ngomong telonyoran yen ngombe tak ember wis wah ngarapi karo aku obatmu ora watak Setyaki bakal mundur sejangkah ayo besok mati saiki mati Agus Setyaki penebaran iki isih ana wektune dina kene ngomong-ngomongan kanggo nyenyeg awak supaya awake dhewe iki gumrikah kudu ana syarate apa ayo ngombe dhisik ora sudi aku ora tau ngombe kaya dapuramu jireh kowe jireh nek pancen kowe ora nggawa omben-omben aku nggawa aja wedi nek ombene takai racun omben-ombenku aku mesti enak mesti seger enteni sira pancen wis tak samapake tak gawa saka omah iki ning Rong Gendul ayo diombe bareng-bareng aku ora tau ngombe bangsa kaya ngene ya iya jireh kowe ayo ambune dhisik ambune seger ambune nek kaya spiritus wis ora mata lengopet iya senengane werna-werna ayo kanggo nyenyeg awak kanggo nenangi jiwa raga ayo diombe kaya ngapa adangmu padha aran dena becik esuk amen demo baris kang prayitna Jaki lebaran kowe kelingan petungane wong ngombe iki wis suwe ora diunekke mergo ora apal ayo kowe kelingan apa ora wong ngombe sepisan iki jenenge apa
ngombe sepisanan kuwi kena dilarani Eko Padmasari. Tegese Eko siji Padma Kembang Sari wis ngarani. Ngombe iki lagi sepisan segere kaya entuk siraman kembang ingkang wangi kang arum. Bagus, bener. Kaping pindho ayo. Aku iki wae. Wis ora. Ayo kudu ngombe. Ayo ping pindho jenenge apa? Pindho jenenge Dwi Maratani. Dwi loro maratani iki tegese warata. Ngombe kaping pindho kuwi warata ana jroning sanubari. Yo ping telu. Ayo. Yo nek kowe yo ngombe. Ayo. Ping telu. Yo tak turuti karepmu. Ping telu jenenge Tri Kawula Busana. Tegese Tri telu kawula batur busana sandangan. Ngombe iki nek ping telu seneng atine kaya batur dikei sandangan. Wah, tenan kowe kok gek maca, ora sudi. Ora watak ya kok maca. Nek maca mesti karo ngene iki. Bagus. Ayo. Kaping pate. Wis kowe ngombe yo. Aku wis kriyeng-kriyeng. Ah iya. Ayo kaping 4. Ah, kriyeng-kriyeng padune wil pating merem arep ngantuk. Ayo, kaping pate jenenge apa? Catur Wanara Rukem. Catur papat Wanara kethek Rukem wowoan. Tegese ngombe ping 4 kuwi senenge atine kaya kethek andung wowoan nek perlu rayan. Yo. Ayo, ping 5 iki karek separo. Kowe nggonmu kok jek utuh. Kaping 5. Jenenge apa? Panca Surapanggah. Panca 5 Sura wani panggah ajeg. Nah dadi ngombe ping 5. Penyawange isih ajeg. Bagus. Kaping 6. Kaping 6 Satguna Weweka. Satguna Weweka tegese guna gawe weweka kuwi rumpakan. Anggere wis ngombe kaping 6. Wiwit-wiwit gawe rumpakan sing ora nyata. Jalaran kosong ngliyeng cangkeme wis ora kena digugu. Wah, pinter tenan ya. Ayo. Ayo terus. Ayo diombe. Ayo. Hei. Ayo. Ayo. Wis arep bongko kowe. Kaping 7. Sabta Kukila Wreksa. Sabta 7 Kukila Manuk Wreksa Kodanan. Wis anggere wiwit mendem wis pitung. Kaping 7 ning ngombe jedindil wan wujude kaya manuk kodanan. Ping 8. Ayo. Kaping 8. Kaping 8. Asta Tawang Gendanu. Asta 8. Tawang langit. Gendanu mendung. Anggere kosong ngliyeng jane dhuwurke ora ning apa-apa gandeng ngliyenge mripat rumangsane dhuwuri kaya mendung peteng pandulune. Ayo ya. Ayo ya kae sithik. Kae sithik. Ayo. Tutuke sisan. Kuwi jenenge Nawa Sacara-cara. Nawa ayo. Nawa Sacara-cara. Ayo. Ayo kuwi apa? Nawa Wisanga Sacara-cara sak gelem-gelem. Dadi yen to ngombe wis kaping 9 gunemane wis sak gelem-geleme. Kok maune apik dadi elek. Apa meneh sing elek? Jalaran pikirane ora jejeg, pikirane ora ajeg. Kae sak certani ya pilih. Ndak yo. Ngono aja utuh. Ora ngombe kowe. Aku ngene ngombe melu mendem aku kok negeske ora muni. Cerewet. Yo. Andale iki.
Oh, entar dulu gua. Iya apa iki? Dosa raseksa wangke. Dosa raseksa wangke. Apa iki? Dosa 10. Raseksa kuwi buta wangke kuwi batang rungokno. Dadi ngombe iki yen to wis ping sendane mesti mendem nglumpruk kaya bathaking buta iki gendul iki tampan ana. Kliyeng-kliyeng. Wah. Nyalang apa-apa kok dadi loro-loro. Wah.
ilang kekuatanku wis Rawa. Patenono aku. Ora patene wabrak apa. Wah, dapurmu. Wah, kowe dadi ipene Prabu Tresna. Anggap aku wedi karo dapurmu. Yo. Sopo sareng ngrewangi nek ngene iki? Bengok. Nanti suwek telakmu ora ana wong krungu kowe. Awakmu mung semono mung iso bengok. Yen aku pancen aku wong kekamban bedahan cangkem. Tak kunci woro penak, yo bengok penak. Antaran bausa. Ya. Lah larak iya mutiar kowe manut lakuning Kurawa ing nguni patine Sang Abimanyu kena ing cidra sikra risang setyake menyat ngambil sanjata sarasa mentang angkap Burisrawa mati tinanah ketiban naga bandha Amuk Suramrata Jayamrata ayo Sambat Sandata kowe Burisrawa mangsa kuwatoke nadhahi pusakane Yaki Gadawesi Kuning Kyai Naga Bandara kelakon pecah ndasmu iki wong sekti tanpa aji wong teguh tanpa guru nek perlu Yaki keroyoken tanpa pambiyantuning sapa-sapa nyatane aku iso ngrampungi karo dedapuramu iki wong sekti tanpa aji teguh tanpa meguru mangan ning warung tanpa bayar Yaki wonten dawuh
Apa mulangane Prabu Kresna ya kaya ngono kuwi? Iya. Kok banget temen tukmu nyepelekke karo wong tuwa tanpa gelem ngakoni marang pambyantuning liyan kok kowe tegel-tegel men. Ngakoni wong sekti tanpa aji teguh tanpa meguru tanpa pambyantuning liyan ngrampungi dhewe. Lah kok dapurmu wae meh mati dipateni karo Burisrawa ngono lho. Tanpa pambiyantune Kang Mas Mujanaka pertikele Prabu Kresna tak sepuhi. Alah kowe menengo ya wong edan. Iki kula tak melu omong sithik-sithik to gen-gen duwe pasaran ngoten lho. Rumangsamu sing nugel tangane Burisrawa sapa? Sing jambak rambutmu. Tangane Burisrawa kuwi. Nyatane tangane Burisrawa dijemparing lawan Kang Mas Mujanaka. Kanggo lisan iku rambut. Nggih. Mbek kula wau sak tekem ning ora kanggo. Banjur kenari tangane Burisrawa kowe iso ucul lagi kowe bisa tumindak. Lah kaya ngono kok iso ngomong sekti tanpa aji teguh tanpa meguru. Oh, Setyaki. Boyo sing prasaja wae. Prabu Kresna ora mulang kaya ngono kuwi. Kasekten ora perlu dipamer-pamerake, ora perlu diomongake. Sing dadi bukti lan nyatane. Kali ngoten nek mboten pisan-pisan disenggrang ngoten. Kang Rayi Ndara Setyaki ndak tuman. Nyepeleke karo wong tuwa. Panjenengan temandang Ndara Janaka temandang kula melu dadi korban. Nganggepe kok ngomong sak gelem-gelem sekti tanpa aji teguh tanpa neguru. Apa kok ngono kuwi? Ha nggih to? Lah mulane kuwi Petro. Kaya ngono kuwi kepiye? Kudu kae pengajaran Yayi Prabu. Apa? Ora ora ndak tuman. Oh iya, Kanjeng Koko Prabu menawi keparingipun Koko Prabu Mandura ngaten nggih saged kula tawi. Oh, niki nggih. Dapurmu.